Srinastina Maha Prabu Duryodana Alon Wijiling Pangandika dhaharining sun Son merkutara ten kapareng ten kapareng kene sigra
han jujuk dah nyuang truno. Dosa Purwo, Eko Marang Sawi Jadini Lui, Dosa Sepuluh Purwo Marang Wiwitan. Nadan kata kita yang jauh tengka songgo, bertolo, kaum kulani ngakoso. Datan katingin genepi tengka lumangki, anenggi kemelari projo, ing astino, yang gajah hoyo, yang liman benawi. Sinten ing kelekamah dani negari ngastino menikoto warnani, Sanoto Prabu Duryudana. Nada lenggah madaning gambar sinepo sangganing Purwadya Bala Nayaka Sentana Mayapara sesepuh negari Ngastina dadi arsa medhar pangandikan nata ing Ngastina Prabu Duryudana kemangun jeneng pangandika Sanata Prabu Joko Pitra ing dereng kababaring lisan. So
Sarga darajating raja Pawuryan Bos Senyoruri Silastuti Sucono Sarjono Kelu Kalulun Kolo Tido sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara pawan paman loso jenar sawetawis anggenipun paman kepatian nalika semanten munjo atur dhateng ingkang putra ing Astina pun Duryudana bilih ri kelenggan samangke kebareng kula ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelana dhateng ingkang sampun badhe wonten pangandikan saking paman Harya Sengkunituin Bapa Menembahan Durna. Dinten samangke sampun kelampahan kula nglempaken sangganing para nayaka punggawa miwah para sentana negari Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Enggalo kula menika mangertosi menapa ingkang dados pangandikanipun paman Harya Sengkunituin Bapa Menembahan Durna. Dinten samangke kula caosi kamardikan daya-daya kula aturi. Munjo atur ngersanipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana paman ploso jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggir sesembahan kula. Wonten ing Madyapada prapting delahan. Estunipun ingkang bapa ing kepatian menika namung dados talange ngatur. Wonten ingkang nalika semanten ngajak-ajaki dhateng ing bapa ing kepatian supados munjo atur ngerso paduka anak Prabu ing Ngastina. Bilih eri kelenggan sak mangke, badhe wonten pangandikan saking Kakang Penembahan Durna ingkang lereken dipun mboten sanes badhe adamel suka bombonging penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Suka bombonging manahipun ingkang putra Ngastina. Kasinggihan mekaten nggir. Ingkang mekaten. Daya-daya kula aturi enggal munjo atur dhateng saripun ingkang putra Ngastina. Bapa Penembahan Durna ingkang suka limo. Purba wasisa kula aturaken dhateng ngersanipun Bapa Penembahaning Soka Lima, Bapa Penembahan Durna. Kandhak blak guduk. Oh, lole, lole sama lole mbregantil buntute kisah. Lunwun inggih, Nger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening paduka anak Prabu sampun mituruti menawi dados pamotaipun ing Bapa ing Soka Lima. Rek lenggan samangke paduka kepareng ngamontenaken pasewakan ingkang benih kalana dat ingkang sampun namung nuruti dhateng menapa dados aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang sejatosipun kula ingkang ngajak-ajaki dhateng Adipati Harya Sengkuni supados munjo atur rasa paduka anak Prabu Ngastina. Sampun antos dipun kalang-kalang ngrembakipun daya-daya kula aturi paring dawuh. Oh nggih, inggih ngestaken dawuh. Nuwun sewu. Pendhak-pendhak anak Prabu ngawontenaken pasewakan, pendhak-pendhak Ngastina menika wonten pahaman ageng wonten ing datulaya negari Ngastina. Ingkang rinembak mboten sanes kejawi namung pejahipun para Pandhawa. Ingkang rinembak mboten sanes namung kejawi benjang menapa Pandhawa menika ngatang-atang dados batang. Inggih. Menika ingkang dadosaken bombong suka gumbira penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Lah, menapa to sababipun dene kula wantun
Supados paduka anak Prabu menika ngawontenaken pasemakan dinten sak mangke menika krana sampun boten kiyat anggen kula badhe munjuk atur babakan perkawis ing badhe kula aturaken menika. Ingkang saestu mangke badhe damel bombong pengali paduka anak Prabu Ngastina. Pawartos menapa Bapak Mremban Durna? Ah, menika ngaten, Ken. Mugi antadosna ing kawuningan bilih. Wong salwangsul kula menika sampun munjuk atur kersa paduka anak Prabu Ngastina bilih kekuatanipun Pandhawa menika wonten kalih inggih menika setunggal ing menawa dados suwing para Pandhawa minangka dados pujangganing Pandhawa inggih menika anak Prabu ing Dwarawati inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna menika ing ngangka setunggal dene ing ngangka kalih kekiyatanipun Pandhawa menika mapan wonten ing pamomonging para Pandhawa nadyan namung derajate ngaceplek ngibaratipun wong loro saudon telu saurupan nanging menika dados kekuatanipun para Pandhawa mboten saged kejawi namung inggih menika pun Kakang Senar Semar Kakang Semar Badranaya inggih Semar menika ingkang tansah ngayomi dhateng para Pandhawa mongko mongko nggih pawarta ingkang sampun kula tampi dinten samangke menika Semar Badranaya nandang ruga tegesipun Semar menika nandang sakit madal saking saliring usada sampun boten kirang-kirang anggenipun para Pandhawa miwah atmajanipun Semar inggih menika pupana kawan Gareng Petruk Bagong Budidaya maluyaken Semar ngrawuhaken para Brahmana Winasesewa Sugata miyang para nimpunus wados damel wayunipun Semar Badranaya parandene gagar wigar tenan antuk karya lho menika nggih najan mung sekedhik atripun ing Bapeng Sukalima menawi Semar menika samangke saged dipun jangkah pejahipun menjahi para Pandhawa menika nuwun sewu bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mboten badhe kangelan damel pejahipun Semar Badranaya samangke Pandhawa ringkih menawi Semar pejah Pandhawa ringkih Pandhawa dipun pejahi ugi mboten badhe kangelan nggih sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakin nawang sesangka nalin trombek marwa sing sangkatri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya kurdukuro reka kiri kiri ronang gono magawe ogelari rowang wang Esmo mesem ing Wardaya sanata ing Astina Prabu Duryudana. Midhanget aturipun Begawan Durna ing Sukalima dadak sakleng mangke kasaru geger jaba. Sami alok yen tono kawula ingkang wantun minggah madaning datul negari Ngastina. Utusan saking karakadempel ingkang nyerpepeh pindha sata metarakan. Thank you.
Rama dewaning sun iki lho gong sing bener iki. Ora tekan ngendi-endi. Ora ndo ngapal e. Ya kan aku sok ombak-ombakan sok tiba perahu layar bareng. Ombak-ombakan tiba perahu layar. Gandak mlaku diswal gandeng bocah. Ponokawan gedibal 27 wong elek nyolok pripat mung kere-kere munggah ning Datulaya. Ora ngenteni sabdane anak Prabu Duryudana kok padha krembukan dhewe-dhewe karepe piye. Pedro, dalam sinun. Podho Kandiraja sapraptamu. Pangestunipun sinipun Ngastina pilujeng bekti kula kunjo. Ya tak tampa. Ponokan Bagong Podho Rajo sapraptamu. Wis. Wis nek. Pangestunipun sinuwun Ngastina pilujeng bekti kula kunjo. Ya tak tampa. Peter Raharjo, Mentripun Ndara Pati Sengkuni pilujeng. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Pati Sengkuni wilujeng. Oh, Petro padha slamet. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng. Bagong kowe padha slamet. Pangestunipun Penembahan Durna wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Dong apa iki? Sore-sore wis dosowan ana negara Ngastina iki mesti paming bakal njaluk tamba. Mergo aku ngerti ento bapakmu kuwi nagih nandang lara. Ya apa ora? Malah kabar pun dugiri iki to Penembahan. Loh, mesti bae wis tekan kene wong bapakmu ki nadan wong loro saudara telu saurupane bapakmu ki wong kondang, bapakmu ki wong jentara. Mula ora aneh apa sing lakon ana ing bapakmu kuwi mesti padha mireng lan padha krungu kabare. Gajeke bapakmu ora entuk tamba. Jane ngoten ning pangestunipun iki wau kula pun didangu ale bapak. Bapak pun paring pangandikan nek enten tamba sing iso nambani karo bapak. Loh. Apa tamba sing iso nambani bapakmu? Mangke kula tak munjuk atus sinuwun Prabu Duryudana. Merga sing duwe panguwasa wonten negara Ngastina nika sinuwun Prabu Ngastina. Pedro mula kangge matura. Nggih. Bloko Suta cekak aos. Mboten ajeng ngandar-andar ngendukur atur kula mangke damel mboten wonten ginanipun. Sowan kula wonten negari Ngastina menika namung badhe nyuwun ngampil Penembahan Durna. Yen ngampil Penembahan Durna nggih. Wigatine ajeng kula suwuni periksa bab sing wigati magepokan kalian sakite bapak. Nek Penembahan Durna saged ngaturaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene ora. Lha nuwun mahapunten Petruk duwe hak nundung Begawan Durna. Dasarmu apa kowe wani bakal nundung kelawan bapa Penembahan Durna? Mergi kula nuwun sewu saderengipun panjenengan dados Nalindra niku sing dadi ratu menika sinuwun Prabu Pandhu Suwarga. Monggo kula nalika semanten yo nderekke Prabu Sentanu sing yasa negara Ngastina. Begawan Palasara nggih kula dherekke sing yasa negara Ngastina. Mula kula niku melu nglepa, melu nyampur semen, kula niku melu nyaponi negara Ngastina. Nek Ngastina mriki niki dinggoni dilenggahi pendhita sing kurang nyata, sing ora ana nyatane, kula ora trima. Mula Penembahan Durna nek kula takoni mboten saged ngaturaken menapa sing dadi pertanyaan kula. Kudu lunga saka negara Ngastina. Ngono kita, Gong? Heeh. Kena ora gelem lunga tak inggatke, Tru. Aja kuwatir. Ha iya. Pun ngoten mawon nek diparingke matur nuwun, nek mboten sebabipun menapa? Penembahan Durna. Wonten dawuh, Gen. Nyataripun Petruk sowan betah lan panjenengan. Loh, kalian ingkang bapa ing Sukarima? Kasinggihan pengaten. Oh, inggih, inggih. Nyuwun pangapunten kula radi majeng anggen kula ngabiyantara. Kula sumanggaken Bapa Penembahan Durna. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu ngajaping matu sarining tawang oh Petro kantong bolong kowe jare butuh karo aku heeh iya nggih heeh ya nggih. Kowe arep butuh apa kowe? Kowe takono perkara apa? Kowe arep takon perkara apa? Takono Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ngelmu wis buntas. Ewadene aku ki dadi menungsa, padha nyebutake ento Begawan Durna kuwi uripe wis sak traju, sak tatak
karo uriping para dewa. Ya mung siji sing gurung iso tak lakoni, ya kuwi topo ning pucuking curiga sing gurung tak lakoni. Yen aku wis bisa topo ning pucuking curiga, aku wis bisa sak traju sak babak karo panguwasaku karo para Jawata. Kowe arep takon apa kowe? Takon apa arep takon apa, Gage? Nyuwun pangapunten kula tak nyuwun periksa. Bapak Neo, luwun nuwun pangapunten gerah. Wis ngerti, wis ngerti. Wis mlebu layang kabar. Bapak wis mlebu layang kabar. Beritane ngene iki. Sebentar lagi Semar koit. Piye, Kang? Tulung tapuken cangkeme kuwi. Ana wong tuwa lara kok dikoit-koitke. Nggih, pun mboten napa-napa. Sakniki lajeng takon kalian panjenengan. Bapak niku paring dawuh kali kula. Lho, bapakmu dawuh apa karo kowe? Bapak niku iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nek bapak niku ditambani nganggo wujude kembang jati wasesa utawi kembang nggih kembang jati wasesa. Wis bener apa ora, Tru? Oh, kok mau nang catetan ngono, Gong? Wiji apa jati? Jati wasesa, kembang jati wasesa. Ya. Lah, bapak niku mboten ngerti papan dununge, ngoten. Terus kula diaturi sowan kali Kristina nyuwun pirsa kalian Begawan Durna. Mergo Begawan Durna niku pendhita kondang monyor-monyor. Begawan Durna niku kondang pendhita sing nuwun sewu asmane ngasorake pendhita-pendhita sanesipun. Mula kula percaya nek Begawan Durna niku pirsa teng pundi dununge kembang jati wasesa. Loh, kowe iki goblok. Kowe iki pancen wong bento. Kowe iki pancen wong orang duwe kepinteran babar blas. Mbok yo takon bakul kembang. Sing jeneng negara Ngamarta kae prapatan godo manangke ana bakul kembang. Kowe takon napa iki sade kembang jati wasesa. Lah takon kembang karo Begawan Durna kuwi apa aku iki tukang kembang apa piye? Nuwun sewu, niku mboten kembang sak-sake. Niku kembang ning kembang sing pancen niku nuwun sewu, mboten wonten tukule teng jagat ngendikane bapak, tukule mung siji tok. Tukule siji tok teng jagat. Mula nek panjenengan pirsa teng pundi papan dununge, nek ning negara-negara ngendi, nek ning alas-alas ngendi jenenge? Ya, Gong. Heeh. Nek sampean ngerti ngatur sembahan tanpa pepindhan, nek mboten ngerti wiwit dina iki sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Titik. Nek sampean ora gelem lunga, kula sing ngelungake. Carane pripun? Manut karo carane Petruk, alus wani, kasar wani, peteng wani, padhangane apa meneh? Pripun Dik Mate? Ah monggo pindah kontrakan. Oh nek kaya ngoten niku pripun carane? Petruk nek wis rembuke kaya ngoten niku wis ora iso diungguli. Petruk? Pripun? Kowe tak kandhani ya Petruk. Iki rak dina Selasa ta iki? Nggih. Iki hari ulang tahunku, Petruk. Oh, nggih. Wetonku. Mula sing jeneng pendhita ki nek pas dina wetone ora kena ngebarake kepinterane. Oh, kudu nglakoni tapa brata. Nek ditakoni wong ora iso wangsulan mergo kuwi dina wetone. Nek nglanggar, kepinterane kabeh bakal ilang. Oh, nggih. Ah terus iki mengko sak bubare tabuh utawa tengah. Tengah-tengah. Beduk tengange, beduk tengange. Nek wis rada ngglewang sithik, mengko aku lagi iso menehi keterangan karo kowe. Mula kowe ngenteni ngalun-alun. Nggih. Mengke nek bar beduk sampeyan kudu nemoni kali kula. Nek ora nemoni kali kula goleki teng Soko Lima, kula uncit teng pundi mawon. Sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Wis to, mengko aku mesti bakal mrepeki karo kowe lan tak kandhani menyang dununge kembang jati wasisa. Nyuwun pamit panembahan. Sing ati-ati. Nyuwun pamit jinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit panembahan. Oh iya Bagong sing ati-ati. Sinuwun kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun iki madal pasiran sinuwun. Yo. Oh,
Prabu Duryudana. Alana ngandika dhaharing sun Werkudara. Aring sun Werkudara den kapareng kene. Duryudana. Wonten dawuh. Menapa saestu Duryudana badhe paring keterangan wonten pundi durungipun kembang jati Wasesa? Oh, mboten, Ken. Mboten. Lah kok ora kok sampeyan dawuh karo Petruk ngenteni ning alun-alun? Depate. Wonten dawuh. Petruk karo Bagong niku anake sapa? Anake Semar. Semar mongko diajak patine. Nek Semar tekaning pati, Pandhawa gampang nggone mateni. Nggih. Nek perlu aja ming Semar sing tekaning pati. Ning Petruk Bagong niku arepa ming wong loro saudara terus saurupan wong ponokawan. Ning niku dadi kekuatane para Pandhawa. Terus pateni. Kok malah salin perkara niki mengke nek nganti gegeran pripun. Pun to, napa Kurawa kalah karo Petruk karo Bagong? Kurawa niku padha-padha kadang nata Pangeran Pati kok ming karo Bathara Gedhi Bal 27 kok kalah ki nek cara kula ngisini-sini. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ning le sampeyan akon karo Kurawa aja nganti konangan Petruk karo Bagong, mau ndak bocahe do ngerti. Oh. Dikandani supaya ngepung wakul baya mangap. Nggih, nggih. Petruk karo Bagong pateni sisan. Semar loro krungu Petruk karo Bagong tekaning pati, saya grantes atine, gampang matine. Oh, nggih ngestaken dawuh. Ngestu padha dawuhipun Kakang Prembantuna, kula nyuwun pamit, nggir. Eh, Bapak nyuwun pamit madal pasilan, nggir. Nadan ingkang raipun karto marmo nyuwun pamit mongso borong. Perkara niki butuhe kula mireng menawi Petruk kalian Bagong tekaning pati, syukur bagi Semar uga tekaning pati. Oh, nggih ngestaken dawuh kirana Prabu. Sewa kere loro Bagong karo Petruk. Rasa aku kian cangkem, Dur. Ayo, nek pancen Begawan Durna ora gelem. Menehi keterangan yang di dunungnya Sekar. Truk. Apa ya Sekare? Jati Wasesa. Jati Wasesa. Gawe sungsang bawana balik. Wo kriakot kilocop siramu. Wo cocot matamu. Tantang-tantangan kok medeni. Aku yang locop dasku. Tak cocot matamu. Pecah siramu. Pecah geti. Uyuh.
ngene bicil, Mas. Sesuk meneh iki dikencengke dhisik. Tangan kok nganti pitil. Paduk bari jajalan sekitare Pulau bubal ora kalu-kaluan, Mas. Kalto mau diajal Petruk. Coto mau diajal kali Bagong. Kulo maju, citraksi dilebeke tek ledut. Teng pecari jura kalu-kaluan. Kulo sumagaken. Kulo wa betul cekin bogo pulih mukso kepada ponokan Petro kalau bakal kulo sebagakan. Ayo, hamok selam merotot. Kriwian dati gerojokan geguyon dati tangisan. Lekat dati ponokan kaya ngono. Ora nyono. Ya entuk kekuatan ning para kawan jebul ngedapi-dapi. Apa kira-kira kowe wani nibani Kyai Enam ani Kyai Cundha Manik? Ketiban Kyai Cundha Manik ora njeblok weteng aja tuntang penembah Durna Parat. Melayu Ciloko, aku ya paham. Nek ora melayu ke Taman Cundha Manik mesti wah mati awake dhewe. Heeh. Ning lemu narik aku sing lan. Ha ngopo? Nang kok tarik to? Heeh. Aku lek keseret melumah to. Oh. Training sak cawet kucul. Gek saiki bokong ku abang kaya ngene. Mandi sih terus. Engko dikai idu mari. Perih ning mari, Gong. Maaf wis. Nyambut gawe karo kowe grusah-grusu. Iki ra iso tengok pirang dina iki. Jan muntur, merumuh kaya ngene. Liwat aspal barang kowe ya nekat nglocop kabeh. Iki aku ra iso mlaku to. Tak gendong. Bali nang kana kadempel. Oh, matur karo bapak. Iki merko adhe takon Bagawan Durna ora entuk keterangan. Nek nganti mengko dhewe ora entuk keterangan, matur karo bapak, bapak ben golek cara piye supaya iso nemokke Kembang Jati Wasesa. Ya. Tak mlaku dhewe wae. Ya. Gene iso ngadeg. Kemranya sih. Ora apa-apa. Sing suwek minggon bokong traininge ngarep isih ke anu kok isih nang kono kok. Dadi ora tekan ngarep le ucul katoke. Wangun e. Heeh. Kathok kok ana cendelane ya. Ha iya. Ben isis ora kepep. Ha iya. Yo mlayu matur bapakne. Ayo, Truk. Thank you.
mati. Sino watu jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra pale lumot ambrekanggeng awito deden ceng den cengan Yayi Pati nadyan sira kuwi wujuding wanita nanging pancen puspira saka dening panjenenganing sun nalindring parang kencana Prabu Gudha Kesa minangka rangkanata negaring parang kencana kawono nun nuningge sinuwun kemarin kula ngantaraken sembah sumangga ing pabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjung ngersa maduka ya tak tampa gawe gedening atiku ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe ana bab wigati ing bakal ndak rembug jroning sak jagung ana ing dature negoring parang kencana ngerti yo ana kalaan ing jagat ing dumadyane negoring parang kencana sajroning taman geger para abdi para mban padha kami tenggengen nyawang pewujutan ya kuwi wujuding sekar ingkang ambabar gondo arum endahe ora ukuran ujaring para akeh padha nyebutake ento ana tukulaning kembang mapan ning taman negara ing Parangkencana sinebut kembang jati wasesa nanging eloke nalika aku utusan kelawan para nayaka lan para mban ing mapan ning taman negara ing Parangkencana pendak-pendak tak jaluk supaya metik kembang kembang ing bakal dipetik mau ilang musna sakwite pate sambego wanodya yutama ngambar arum sang kusuma patu-patu teko Nyolowadi saestu wujudan ning mapan wonten ing taman negari Parangkencana lajeng para maduka Gusti kula ing sinu Prabu Gudha Kesa golek wong kang pinter wong kang sekti wong kang limpat ingkang bisa metik wujuding kembang jati wasesa ing mapan ning taman negara ing Parangkencana. Yen to pancen bisa metik wujuding kembang, nyuwun apa wae bakal tak turuti. Kula nono ngestaken dawuh lan ana kula madal pasiran bidal dinten menika sing ati-ati nyai sambi gojo kaya bocah cilik. Kula ngestaken dawuh. Thank you.
ditambani, Gong. Wes. Ya syukur ora. Wah, jane ya gawa nyawa dikongkon bapak iki, Truk. Alhamdulillah ya, Truk. Sakwise prai patang dina bengi iki kawiwitan meneh. Ya kuwi wayang Climen. Ya, wayang Climen sing dikersake utawa ditangkap dening penjenengane. Sik, Truk, kuwali. Ya. Acara ulang tahun pernikahan. Ya. Bapak Tugiman Eko Wiono kalian Ibu Sutris Tina. Ya. 21 Juli 2020. Ulang tahun pernikahan yang ke-48. Wah. Muga-muga tetap langgeng. Sakinah mawaddah warahmah. Ya. Awet momong putra wayah. Ya. Lumintir rezekine, lumintir kesarasan. Amin. Uga ing angka loro Mas Boas Widi Prabowo, SE dan Mbak Dewi Santi. Ya. Nugrahani SEMM 2 Juli 2020 ke-15. Oh. Jane arep nanggap loro Juli wingi ning awak dhewe ra iso. Wis isi. Ing angka 3 Elizabeth Prabaningrum kali SSI dan Immanuel Widirahmanto ST. 3 Juli 2020 yang ke-10 ucap syukur mempersembahkan wayang Climen Petruk sak rombongan ya klebu aku klebu gareng keluarga besar Trah Karjo Semito Karyo Semito yang tersebar di Purworejo, Gombong, Jogja, Solo, Kediri, Kudus, Semarang, Banyumas, Jakarta dan Bengkulu. Ya, terus Trah Mardi Seswoyo yang tersebar di Purworejo, Jogja, Surabaya, Jakarta, Kupang, NTT, Raja Ampat, Papua, dan Atlanta, USA. USA. Ongko telu. Masyarakat pandemen wayang Climen Ki Senoh Nugroho. Ya, wah matur sembah nuwun ya, Gong. Wis uga masuk ke dalam rekening kita bersama. Ya. Request gending satu. Ana, Mbak Ana dan Mas Aji saka Purworejo nyuwun kutut manggung. Oh. Angga loro Mas Christopher Panji saking Magelang nyuwun Camping Gunung. Ya. Tiga Mas David Probo Purworejo nyuwun Podang Kuning. Keempat Mbak Raras karo Mas Dio Jakarta Sarung Jagung masing-masing 500.000. Total 1,5. Lo. Se. Wih, kowe iki lembadi terus ketara ngono. Ki lho, dirungokke. Mas Ana, Mas Aji kutut manggung pira? 500. Mas Christopher Panji Magelang, Camping Gunung pira? 500. Mas David Probo Purworejo Podang Kuning pira? 500. Raras dan Dio Jakarta Sarung Jagung pira? 500. Total pira? 2,5. Nyatut kowe. Kena carane ngono tuna aku. Ayo bener semono kok. 2 juta. Ah, ge 2,5 gundulmu atos yo ora. Iya. Matur sembah nuwun lan iki wara-wara ya, Truk. Iya. Gandeng iki awak dhewe nganake wayang Climen iki ya budidaya supaya iso urip, tegese iso golek rejeki. Iya. Karo kanca-kanca goleke rejeki kanca-kanca goleke rejeki ibu-ibu waranggana. Lah iki ana pawarta. Pawarta. Nek neng Facebook kuwi muncul ya kuwi akun sing mengatasnamakan PBKS Dalang Sinonugroho dan dia meminta saweran masuk ke rekening DE. Oh, saweran terima niki masuk ke rekening DE. Ngono ya. Akun palsu kuwi abal-abal yang mengatasnamakan aku dan channel Dalang Sino. Ya, iki wis masuk ke Polda. Oh. Aku wis ora main-main iki mulai iki nguripi wong pirang-pirang. Nah ning kecekel ya nuwun sewu nek sampean diproses secara hukum. Oh, PWKS Dalang Sino kuwi aku nang Facebook kuwi aku abal-abal. Nang kono tertera 10.000, 25.000, 50.000, 100.000 kon ngeklik nang kono terus dikai lagu. Iya. Dadi seolah-olah ono hubungane karo wayang Climen. Nang tidak ada babar slap blas. Blas. Mula ngati-ati iki. Iya. Aku wis terlalu diam lho. Heeh. Dadi nek kira-kira
ngaco rezekine kanca-kancaku. Heeh. Ngaco rezekine kanca-kancaku sing tak goleke turut bengi nganti cangkeme mumplok kaya ngene iki isih dicegat. Lah kowe urusane mengko karo ndep chip. Ndep chip iso apa? Police. Oh. Jaman biyen. Kuwi nang Facebook ana. Oh no. Dadi aja nganti sami pitados. Langsung mawon nek nyuwun lumantar admin. Admin. Admin sing tersedia nang ngisor layar streaming iki. Ya, nek ana ngatasnakan apa-apa wis ora anu PWKS wis ora ana kok. Oh. Coba nek PWKS saka korwil-korwil kuwi sing tak akoni. Sing asline wis ora ana bola-bali tak omongke wis ora ana. Oh iya. Dadi aja do percaya. Ngono ya. Heeh. Ya, engko mesti terus ngati-ngati wis ilang ora ana, Gong. Ah iya. Mergo nek isih ana ya kelakon dikecrek tenan, yakin. Ya. Ya wis ora apa-apa. Diwangeni tekan sesuk-esuk. Ora ana wangen-wangenan. Ana wangen-wangenan, pokoke kudu takon goleki mulai detik ini. Oh, ngono ya. Takon telusuri kejahatan IT. Weh. Kejahatan IT. Ana pasale? Iya, pira? 521. Eh, papan titik. Marai lemu ya? Heeh. Wis dibedhek karo kan. Ya, ngono kan. Pait ora. Heeh. Mergo ya tenan aku. Ana ora ngelingi kanca-kanca mbok turu nang omah ndit kuwi isih cukup. Ah iya. Geletak nang omah karo ngisis karo ndelok mureh. Heeh. Karo mangane nak tuku nyamikan. Ah iya. Ayo, mergo aku ki wis merasa sedaging sedarah. Ayo. Ayo. Nanti aku ki ora. Ya. Ayo, tetembangan iki diaturake, Gong. Heeh. Ana sing nyuwun warna-warna iki. Heeh. Mbak Ana karo Mas Aji. Oh, sing panyuwunan saka Mas Christopher Panji saka Magelang. Wah. Caping gunung sik mengko utut manggung Mbak Ayu, podang kuning ku Mbak Elisa, sarung jagung mengko iso di bagi loro. Ah iya. Sarunge Agnes, jagunge Tatin. Sinden-sindene ya pilihan. Wah, Pak Tugiman le-mile ya. Request-request terus. Oh. Request kudu ana Mbak Elisa, Mbak Ayu, Mbak Tatin karo Mbak Agnes. Oh iya. Wis ora apa-apa. Sesuk bengi prai meneh semengi 13 tekan 18 ngedur. Woi. Elok ya. Heeh. Ora apa-apa santai wae. Ya, Agustus piye, Kang? Agustus ingkang tanggalan tasih slo tak iseni Cilimen. Oh iya. Sing pentas ning jaba ketoke ya ora ana. Ha iya. Kita ya sensel kabeh, cancel kabeh, sensel. Saking ngencang kuwi saking nek basa Inggris ki anu wangun. Iya. Caping gunung saya ya, Gong. Oke. Okay. Wah, suwe ora metu e. Ha iya. Tatokemu bengi ra sida. Apa ne? Caping gunung. Oh iya. Di sapa sing bareng nyekar? Ya tradisine awake dhewe iki ciri khase urut. Ah iya, saka Mbak Agnes, Mbak Elisa, Tatin, Ayu, bali meneh. Agnes, Tatin, Ayu, bali meneh. Ya nganti sak rampunge, nganti sak rampunge. Ki Mas Christopher Panji ngersake dijenggleke. Jenggleke ya ora masalah. Heeh. Koyone wis sok sing padha rawuh ya, Gong. Tetep jaga jarak. Wayang Cilimen boleh ditonton saiki. Oh. Monggo badhe rawuh ning ya tak batesi penonton paling mung 30 wong. Oh iya. Yen kepengin nonton harap mendaftarkan di admin. Mengko karo admin dicatet. Heeh. Terus kok ning lawang arep ana di anu dewa ditakoni asmane sinten? Oh berarti daftarke untuk masuk. Oh iya ya. Merga iki wis do kangen kabeh truk karo wayang Cilimen. Oh iya.
Ya ora apa-apa, heeh. Ya. Karo dilarang maem. Wedan iki. Wedan iki. Apa nonton e? Ha iya. Mantan aku saya cekor, saya cekor. Maman gawa dhewe syukur-syukur gawake yoga. Ha iya. Kuwi apik kuwi ana peraturane tetep nganggo masker, lelungguh ya jaga jarak, arep mlebu lokasi wiso. Heeh. Wawi. Ha iya. Cakeme. Tak flotot dasmu tenan lho. Kuwi padha wae. Istilahe wong gunung ki wiso ki wawi. Heeh. Ngono lho, dadi rasa digawe saru. Pikiranmu kuwi sing elek. Ha iya. Nganggo semprotan. Ya, kene engko tak sediani. Harap mulai besok tanggal 23 sing arep nonton daftarke. Ya, ya apik ya, Gong. Heeh. Iki ora ana nepotisme. Dumeh kancane sing nabuh terus entuk mlebu rombongan ra itu. Oh iya. Tetep sing daftarke neng admin badhe meresani. Oh, syukur gawa apa ta apa lah. Nyonyon, nyonyon. Apa? Nyonyon. Nyonyon ya wa rokok goblok. Ya kaya apa? Nano neno neno. Wiwit sekolah nese. Ya. Engko ndak wektune saya ngoyak terus. Iya. Ya rasane kaya pintas ning jaba ya, Gong. Ah iki ya ning jaba. Rumahmu iki pintas ning jero. Heeh. Iki ya pintas ning jaba iki. Ha iya. Yen mamacang, mangga Mbak Elisa. Ya. Dibacotake. Iya. Yen mamacang mung karo kanca do mempeng ya mempeng nek pas ngene iki iya nane ngomah ya mesake tenan kok ayo ingkung kok ya ning tetep tekor iki ya jebula tong-tong Setyana loro sing iki wis ora tau teko wis rada ngirit ta kok angslup nang ngene sing demung. Ya wis ora apa-apa ora. Untung aku ki wong sabar. Aku ya pengertian dan aku ya sadar diri. Jukuk kok nganti semono ora ukuran ki ya pancen arang-arang mangan iwak ya wis. Ora apa-apa. Ayo sliliten wae tak takoni. Slilite dilangi wae nggo sesuk-esuk. Sesuk ra mung kari mangan sego. Ya. Kembang. Tiba tatin. Ya. Kembang. Wai. Wata. Guna. Ya karo nglaras gamelan pirang-pirang sasi ra dituthuk. Iya. Gamelan iki bener larase nggonku blero ya wis. Aming nang jero kota ora tau ganti aseso. Sing ngusungi sapa? Ganti-ganti. Ngusungi ya biaya meneh. Wis iki ya, Tru. Iki wis.
Iya. Pacitan. Iya. Jangan khawatir, semangat yuk, sesok kita disigar ke selilit. Sarwi. Pernah-pernah kok yuk, ada bayem, ada kubis, rasa khawatir sesok, rasa blonjo sesok. Yo, aja tok gagas kok. Sarwi. Dera. Wong ki anggere saka omah ora sarapan yo. Meng menerke telapakan yang kendang gue keliru. Oh iya. Gimana ngomong air aku sana nih? Kudunya tak kok tungtak tumpang. Tadi saya ketuduk pinggirnya. Oh ah, iya. Surah kuat ngangkat tangan. Ya kalau mangsa gue ki ketinjunan nih dalemi konco-konco gue. Surah-surah, wes. Surah-surah, wes. Aku kiwingi ya terang. Ah. Teko nang ngene pengendangku kuwi aku ninggali anake sik ngendang ki ra ya wis umum ta. Heeh. Ah kok sing gerang ki goceki kathok. Kan mulai ki kene ta. Kene ta. 10.000 ya kene. Sidane 30 ya ditampani ta. Dilakoni. Wis rasah dolan mulane ya. Ya. Panas genti sapa jeneng iki? Agnes meneh. Panas undan. Oh nggih, matur sembah nuwun, nyawer 1.000.000 dari Om Nathan dan Paula di Jakarta. Minta tembang Tresno Sesideman, Mbak Agnes yang nembang. Oh. Untuk kakakku yang HWA, yang ke-48 tahun, langgeng salaminyo Kang Mas dan Mbak Yu yang tercinta. Oh, iki raline Pak Tugiman. Ya. Oh, ngono ya. Kalian nyuwun wekdal sekedap kangge motong tumpeng, Pak Gun. Oh ya. Motong tumpeng. Ya, sing arep kepareng motong tumpeng monggo dipunaturaken apa engko nek wis bar sak gending caping gunung iki. Ya wis nek di anu bar caping gunung wae men kepenak gong ora dipedot-pedot. Sing ngomongi garing. Hooh, oh, kepenak ben kepenak ning. Panas udan. Ya. Panas. Kanca-kanca, ya. Ayo, kekuatan tumpeng kita keluarkan. 1, 2, 3, ya. Awas, nek silite ucul. Kasih domangan iwak sesok-esok. Iya usah. Iya tatin. Matian matan saraton lanang inumane
ke iyo. Anu pak, anu... Oh iya aja kok si anu weh, so Agnes, Agnes. Gua kowe kutut manggung ya? Iya. Kutut manggung. Dek jaman berjuang. Rasanya aneh toling. Borang anggu notong, anu ngapa tatruk. Ngomong mayang slimennya kok anggu totototan. Iya. Mbak Agnes jumeneng apa? Jumeneng. Dari apa jenenge hasil polling. Penonton sing rawuh ning kene Mbak Agnes kadawan jumeneng. Oh iya. Yo. Ndak ana sing gelo nek ra jumeneng. Aya. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang awewe ya yeah. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang suwe saya dadi saya dadi saya dadi. Amin. Iki nek ora mrucut saka apa jenenge petungan spiritualku iki next idol. Wah iya, calone. Amin. Tenan deloken. Ngestune, Pak. Ah iya, tak pengestoni aku iki apa sing ora tak pengestoni. Waduh. Kok iki ngopo? Sok kor bisa dadal yo sekar bisa Yeah.
Christopher Panji. Iya. Jos. Karena awak jenenge Christopher Lasirun. Lasirun ki wonge gedhe, suarane sero. Ora ya. Ya wis ben ora apa-apa. Ah, diaturake iki mau gentenan saiki sing dipindah sing alusan. Oke, okay. Oke okay, dipindah sing alusan. Sapa, Truk? Mbak Ayu Purwalestari. Ya, iki ya. Mbak Ayu Purwalestari kepareng ngaturake. Kuci-kuci huta. Utut manggung, kutut tenang. Apa? Woi, iya. Sik, stop. Potong tumpeng. Ya, arep potong tumpeng arep digowo ning ngarep sinden kene ya kena sing arep kepareng motong tumpeng sapa? Isi ana ning kene. Isih, Joko. Nah, lagi arep di anu jenenge dipotong tumpeng. Tumpeng iki ateges tumuju menyang pangeran. Ya. Ngono ya Kang. Amin supaya kajate ulang tahun ke-48 pernikahan Bapak Tugiman lan garwa pinaringan barokah. Amin. Lan uga putra-putrane putra wayahe pinaringan barokah sak kabeh ya, Truk. Iya, iki sing kerep nimbali wayang Climen. Iya. Waduh. Ngopo? Sapa sing potong kok malah? Hah? Kula no? Weh, nih tak potongnya, emang meriki mas, lo ambil kesak meriku. Meriki, lo melu kleru motong gulune wondo. Diringi apa-apa mah udah menang wae. Malah do mendonong. Ayo. Ora tangga babar blas. Begitu aku nyekel sendok, tek langsung kendange tak tungteng. Iya. Ki mau ketoke nek supaya merdu ya medune nang Ibu Pertiwi. Wo. Ayam tantram. Ini orang ngerti gendeng, Mbok. Rasanya lekop tak guajul di asmu mutar. Ijo. Ijo ngopo. Kabar bikin. Yo, ayo Mbak, ayo. Heeh. Ora usah nganggo bawa ya, Gong, tak dawa. Heh, weh, engko protes. Ora. Rasa nganggu bawa ndak kedawan. Kedawan angel nek gedeng gitu. Dikethok ya ora mungkin. Ngata? Ha iya. Ditekok ya angel. Ha iya. Gendeng kok ditekok. Gendeng kok mulane ya ta? Gendeng ora iso ditekok to nek kedawan. Ha iya. Ya mula kok ditekok bareng. Loh, lah iya aku ora wis omong to. Nek gendeng ki nek kedawan dikethok ya ora mungkin. Ditekuk ya angel. Ah. Dilongi ya mengko gong kenonge piye? Kan bingung ke. Heeh. Tapi niki cendak mawon. Ya. Uwange wae. Uwange wae. Ameng cendake ngomah wae ana. Ayo. Yang lambat putut manggung, jalo, jalo, lambat.
tak lapor ke wis ilang to akun FB PWKS dalam kisah Nugroho sampun ical non aktif. Oh, ta. Gila iki. Heeh. Ndelik wong iki usah ndelok. Ha iya. Wong aku sombong karo sersene langsung tembak mawon. Mboten sak diproses langsung dicetor diase. Wah, kejem kowe. Sak diproses. Yo. Omben Ata omben Mangga Domong ke ora sero-sero. Mungkin lagi nembang e malah. Bang iki apa jane? Mundak kathah nggih niki penontone. Aku tak longi nek suara ancane kene iki. Nganteng. Meneng. Nek godheki kene aku pas lucu kae. Iso. Kene ora omong kok ono do. Ngono-ngono. Kok bareng aku. Kotor. Anune dadi kotor kok akustik. Ata omben omben non non eh ya aduh kanca-kanca WL-iane sing ora kejatah iki teko terus melu-melu girangno ya entuk. Oh, emang ora apa-apa. Ora apa-apa aku ning aja mangan. Oh iya. Yo, pokoke sing ora nyandang Jawa dilarang ngambil entong. Oh iya, iya. Yo. Sing sembodo to Kang kowe iki diperisani kanca-kanca saka Jawa Tengah saka Jakarta kanca seni kok mangane kok tok batesi wis tekor tenan saiki wong ki transparan e iya bayangke nek terus dadi nggo penguripan. Penguripan piye? Sing ora kejatah terus, "Mak murung, Mas. Wis rasa mangan kok tak mangan nggone Pak Sino cemenen." Apa ora tekor? Telek, telek ta kok. Ritune kaya ngono Adoa loeng oh
Iki gua tak aturake kagem dulur-dulurku. Saka endi? Rombongan bersepeda saka Biru. Wo, Sleman. Wo. Sing mau rawuh mrene mbawa wong-wong 50-an, Tru. Oh iya. Meng arep nduduhi nek gambare kaose kuwi gambarku, gambar Bagong. Wo. Anjen ku ya penggemar Bagong, dadi nek ben-ben iki nonton streaming bar nonton streaming pipitan. Ah iya. Tekan omah turu esuk pipitan. Terus engko tengah awan jam 12 kae pipitan. Wedan ya. Ya oke ya. Oke, panjenengan sing seneng anu rombongan ngepit iki mau ngendika niki lagi separo Mas Bagong niki lek rawuh mriki nek kabeh wah oke banget aku dikai kaos. Oh iya. Karo tutup cangkem. Are to pewone tutupe cangkem. Ning lombok wong cangkeme gedhe aku. Lombok karo ora nek tutup cangkem padha wae. Miring muka. So, ya. Ngatur ke apa? Podang kuning. Ya. Engko sarung jagunge atatin, atin sarung jagung. Sesidemane iki mau ana sing nyuwun saka Jakarta. Ya. Rayine Pak Tugiman nek ora kleru nyuwun sesideman ku Mbak Agnes. Oh ya, ora apa-apa. Saiki sing penting Elisa dhisik, terus engko merambat ning ngene Tatin, terus bali meneh nang Agnes, terus paripurna. Ya. Jane aku ya kepengin lho, Tru. Piye to? Climan iki ora mung disi aku tok, ne ya disi kanca-kanca iki piye? Dosaku apa ora? Ya. Kaya to Pak Geter, Mas Keswan. Oke banget sing do iso mayang. Mula ya janjane ora kok kepengin aku tok sing terus pentas terus wayang Climan iki ora. Iya. Ya men do iso do ngrasake mayang Climan ngene iki piye carane? Ditawarkan Pak Geter nek membeli Pak Geter Climan ki pira nek ngono di 300 medun ki ya kesuwen wae jelas sing nanggap geton ayo yo ayo sa nggih jumenan iki Neng sing ngendang aja ngantri. Iya. Ngendaran ra dipercaya ya. Ah piye dalang kok dintuti iki nek. Lho iki koko Prabu Sembah penyuwun Prabu. Ha. Ayo langsung wae ya, Sa. Nggih. Heeh, kendak waktune sulak mepet. Iya. Ya, Mbak Elisa iya. Iki kok ora imbang ta, Tru? Ora imbang piye? Ha iki channel Dalang Sena sing nonton wis 9000 kok. Channelku kok mis 136. Edan iki arep dadi
Arjo diplekoto aku asine. Sing monetes men Dalang Sena. Sing Kisen Nugroho men Krampul-Krampul. KPK piye KPK? KPK ora usah digagas iki pancen masa depanku aja kuwatir. Saiki ketua muda ora sing nonton lagi 30 tak gaweke no. Ha iya. Tak dumi sego men ndak do lunga. Iya. Yo, mangga. Tambahan saka Mas Anang Jakarta Selatan. Ya. Sawer 500 ribu. Ya. Tembange ya podang kuning. Wela, campur-campur ora podo. Duh,
Waktune rada, engko kliwat seprapat menit ya, Tru? Ya, seprapat jam. Seprapat jam. Apa? Ayo. Genti. Mbak Tatin. Ayo, Tin. Sarung jagung. Ya. Hah? Aju meneng. Oh ya. Sarung jagung kan selain itu. Sarung jagung. Apa teka apa tantresno tak rewangi korban jiwa raga. Wis rasane aneh to. Sarung jagung gresula. Wis pelok wae, pelok. Iya, pelok barang. Oh iya. Sing iki enten, Pak. Sing sendro sing piye? Oh, aku wis tau. Lah iki sarunge jagung. Kadang tresno lan sapa ya mati. Rene-rene bebarengan. Sarung jagung kumpuntel gethuk. Ngawur. Aku tau rene. Jane wis ana, gong wis ana. Ning ora sepopuler karya Kinarto Sabda. Ha iya. Sing gawe iki empu maestro mesti rasane ya luwe penak. Iya, ni ya kabeh iki ya penak rasa. Ah iya, iya. Eh lo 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 cemlong cemlong. Yo, mangga. Thank you.
warung jagung mesti aturke to? Iya. Sing pungkasan gong sing ngurung diaturake saka rayine Pak Tugiman sing saka Jakarta mau wis nyawer 1 juta. Sesi demen. Oh iya. Sing disuwun Mbak Agnes. Oh iya. Soalnya ya sudah weruh zaman semono keluargane Pak Tugiman iki kerep nanggap awake dhewe mbiyen to. Iya. Agnes ya ijik cilik mbiyen dadi ya sing diapali Agnes. Heeh. Yen jane ya isih cilik kabeh to. Ha iya. Yo, Nasil. Entek ya, Pak. Hah? Kula pindho dhewe niki. Ora apa-apa. Main ajar Sentosa. Ya. Bawane sing cendak wae terus leboke lancarane. Ya, terus engko dileboki sedeman sak ramban wae no rasa. Ora usah ping pindho. Ya. San wae. San. Bojong mawon nggih. Ya, bojong ora apa-apa. Bojong iki cakepane akeh banget ya, Tru. Nek mbiyen meng papa bojong, rante balung iso ngajong. Ora tak duparaimu lho. Ngelmu iku, kelakone kanthi laku, bapak bojong, tutu watu dudu gunung, kok ngarep-arep nganggo rante balung. Mbok liyane rak ya iso to. Mbiyen. Mbiyen iki anane meng ngono kuwi kok. Ngenamu nganggo balung? Ora. Terus. Lekasela wan wan kas tegese kas tegese di pangan dor rasa isin. Kok gayane iki dicedhak-cedhake cedhak-cedhake suwe-suwe ya dimplok. Kaya ora apal piyaga wae. Ki sisihke ndak kelingguan ah. Ra urung terus isih enak e. Nyanto sani setiap putya pangekase terang korang
sing pungkasan dindangke ya, Tru. Iya. Nanen nantang gendang gendang. Oke, Jaipong. Iya. Terus-terus suwo. Waduh. Singkat banget. Walah kepiye to. Iya. Yo, kayak apa? Urip ana aku tak ide kowe tak ndoki. Singkat, padat, dan berisi. Iya. Mano maksudnya singkat, cepat. Iya. Wes, leren, siren. Siren. Udah terus sak kepenak itu. Iya. Sesok dilanjut pernah. Iya. Wayang Klimen, tanggal piro kom? Sesuk bengi libur, walah-walah ndang libur meneh. Wingis libur patang dina iki sesuk libur meneh. Sesuk ki aku ditimbali karo sapa? Gusti Yudo. Dijak ngopo? Samgong. Samgong jasmu. Lanjute tanggal 13 ulang tahun Partai Kebangkitan Bangsa PKB. Yo, wis ndoro Abimanyu wis nang kono kok yayo-yayo ra. Wah, ora omong-omong. Ngerti-ngerti metu. Heeh. Oh, penontone awake dhewe iki ngono, Pak. Padha karo iki pikirane iki jorok. Muni ngono ya muni piye nek kok pusing koyo sing sipate koyo ngene dilaporke polisi wae to. Ayo lah Ndoro iki sajake ya bingung mergane aku ya krungu dhewe kok Ndoro iki kon golek kembang jati Wasesa karo kakekne Semar monggo terus neng alas delek-delek ngene iki. Panjenengane mesti menggali lar golek nendi aja, Tru? Ah iya, wong ya urung ngerti nggone. Golek iki nek ra ngerti nggone ra padha karo ngopiak jagat. Ha to, Kang? Mbok. Mbok ngopiak mbok ora. Sing baku awak dhewe iki didhawis wong ngetutke Ndoro ya ngetutke ngono wae rasa kokan perting sing perting blek. Kuwi omongane sapa? Ya omongane Mbah Das, mbahku. Asuti ora siut kowe wong apa marmut? Heeh. Omongan wong tuwa kok diapalke ora. Angge monggo Ndoro dipun padosi wonten pundi durungipun Sekar menika den. Miat langening kalangguan. Klar pandan moncar. Om. Tinon ler kakonang surem sorot tetan padang. Kasoran pacaring purnameng gekono dasari mongso katigo. Kocap kacarito, engkeng nganglang mider-mideran jejangkung. Menikoto warane pepate saking puro kencono. Atma janing sang Prabu Gudo Keso. Utawi pepating sang noto Prabu Gudo Keso. Dupi mulat ono satrio mancur sakso dolanang cahyane. Graito bila meniko satrio pinun joling apa-apa mulut joling agarep. Sigro sinaut dening sang pate sambeko bini tom gegono kagiat sanggaring poro repat puno kawan catur. Kelayono mati-mati urung kamatri loso. Aku ora ngerti sangkan parane bilahi kok maklap kaya ana bayangan hitam
sing gawa ndak Rabi Manyu wae lah. Kalau orang kisik itu kekalangan neng antarik sogong, kong, kong, eh, siapa ingkungnya? Dora Abimanyu gowo karo maling Aguna Dayatra yo. Langit kelap-lap katon lir kincanging risang mawe gandrung mate sambeko apa menimbalan yang ada soan oneng ngarsaku ngaturake suwijining nom-noman patu-patu mikian datus neng ngawuningan sinuwun selaminipun kula kekalangan malu yang idri jagat boten wonten tiang yang saged nuju prono dateng manaipun ingkang abdi pun patih sambi kau jawi namung satrio meniko ketitik mancur sakso dolanang kekuungin pun bilih satrio meniko tuh satrio ingkang sekti kalintang jayaning merang raden kowe sopo nebat dukun dangu kalian kulo satrio sangking tanjungan nompun Abimanyu. Abimanyu inggi aku Prabu Gudo Keso raden sumurupo gon kutusan kelawan patih sambi kau sayekti golek wong kang pinter wong kang sekti wong kang lantip panggraitane taman negoro ing pulau kencono kene ketukulan swijining workso ingkang nyolowadi mongko wit mau tu mulia mbabar kembang ing menastang kembang jati waseso raden sapa ingkang bisa metik kembang jati waseso nyuwun apa wae bakal tak turuti raden Abimanyu. Sabdaning kukiloring kandigoro saketer kene dunganing konglir wuwu sing pene panco ing nembe niki lho den kula weruh kembang kok apike kaya mongko wernane iso werna-werna ya rek kowe iki siwer apa piye to ayo kembang pembang gula kuwi kaya ngono kuwi bang gula apa jenenge cupacup cupacup kaya legi nolo garing dalem Petro aku didawi metik kembang jati waseso lah ngene iku tambane bapak upama bisa tak petik ampun diaturke Prabu Gudha Kesa beto wangsul teng Karang Kadempel napa sampean mentolo nek bapak ora entuk tamba to lho. Keterima ya. Piyayi iki nek keterima jarene kembang nek arep dipethik uang ilang, kembang nek dipethik uang ilang kok bareng Ndara Abimanyu sing metik kok. Plestik. Kok iso dipethik ya, Truk? Wah, ya wong piyayi iki nek
diayomi karo dewane pun kayak melajar kontur tengkaran kadempel mawon to. Yo wis, Bro. Lindu bumi kuncing kumaludu kuntur kerut. Oh ladal ora jumbo karo baguse. Lah kok duwe sifat sing licik kaya mengkono bareng iso metik kembang jati waseso tumuli kowe mlayu saka negoring pulau kencana. Eh Abimanyu aja mandek Abimanyu. Ini sang Abimanyu. Abimanyu wonten dawuh wis entuk gawe pangestu paduka sampun pikantuk damel. Wah yen wis entuk gawe gage kembang mungkulna ana ing ngarepe Semar nggone nandang loro ndang waluya temah jati jati temah mulya yun pangestu Rama Kyai Jodipati kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarito Sekar jati waseso arso ing ngungkulaken dening Kilurah Semar Badranaya kalaning jagat gayaning para dewa Sekar manjing anggane Kilurah Semar parandene Kilurah Semar tasih ketingal gumletak datanmu bah datanmu sik. Kembang mancing awake bapakmu Petro, Pak. Sehat, Pak. Pak. Ora ngaho. Mari, Pak. Kemana? Mari kita tegese sembuh, mari kok kemana? Mari. Mari ya, Pak. Awe ditambani kembang jati waseso kok ora mari karepe piye? Eh, Abimanyu, ayo balekke kembang jati waseso. Barwisan jebul watakmu julik. Raden Abimanyu, Raden Abimanyu ora jumbo karo pengasuryanmu. Wong bagus nanging culika makarti ora tau balekake Sekar jati waseso. Matobat apa gawe sekarang abang karang kadempel. Thank you.
wong wedok Nyolowati. Tak tendang ora dirasake, kukupan sanaka ora tumomo. Ketoke ora tenanan iki wae. Lho ora tenanan piye Petro? Nendang wong wedok dil. Kaya iya kaya ora. Monggo nendang milih ayo empuk. Empuk ndasmu. Kula weruh lho. Nendang ki umume ning sirah apa ning apa? Ning dodo. Duwe musuhe wedok. Wah, aja ngawur. Cuwek ndasmu. Tak tontone Werkudara. Kula mbok melu, kula tuku karcis dhewe wis. Nonton apa to kok saiki nonton Kaca Paesan padake nonton apa? Oh, nggih pun mboten sanesu. Tak prisanane wae to, adi prisani to lho. Bapakmu digugah. Kowe wadula bapakmu nek karang kadempel ana kraman wong wedok. Bapak tepung muni ngono. Nggih. Kaya ana lemeke. Gong, eh? Bapak lemeke kok ilang? Tak nggo. Bapak ki wong tuwa kok kowe ki ora iso ngalah wong tuwa to? Kebalike, kok sik adem e? Ya, engko kebalike. Pak. Pak. Nek bapak ora iso prisa Petruk, ning bapak mireng karo Petruk, omongane Petruk. Karang kadempel diamuk wong wedok, Pak. Jarene Nata Ndarawati ngendikane Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, bapak tepung apik nek bapak ora metuke karang kadempel, wah banjir getih Pak tenan. Eh, para setan kae. Maune lara ngletak dadak diliwetke dadak diombeni kok bareng tangi gregak kok. Bagak. Wong tuwa njaluk cemplungan juga kan. Nyatra. Oh wis ra kanggo. Karang tak pel. Lho. Aku dadak tak pel ngopo? Aku nguyu. Cagrang ora. Nguyuan. Senengane. Aku iso mambu. Ora ana banyu le ngepel ya nganggo banyu ya aku mau. Tembu mudhar ora. Ya nonton bapak kae yo. Kuncung sapa? Wah. Anjen aku kira iso pisah karo kowe. Nyatane tok tinggal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Kaya wong kuncatan kekuatan aku kanastren ki aja lunga meneh ya no. Nata ing Pura Kencana Prabu Gudakesa. Ingkang bela patining patihku. Ora kowe iki kok kebangeten to ndal golek patih kok wedok iki ngopo? Apa jagat iki kurang wong lanang? Ya bener kowe iki dari lelanging jagat kowe dadi lancuring bawana. Sapa to wong sing ora ngerti? Yen kowe iki tau tate garwa widodari sekedhi kurang sewiji. Lah ning apa tumon dadi ratu kok patihe wedok? Apa ngetok klemu bagus dhewe sak donya ngono apa piye?
sapa Janaka dipun dawuhi dening Jawata rumeksa Wahyu Jati Wasesa Sekar inggih ingin sampun dipun petik dening Abimanyu Wahyu bakal tinampa dening para Pandhawa syukur menawi mekaten sekerti jumurung Koko Prabu. Dadi ratu barang ya ngapa to Den? Bapakmu piye Petruk? Pun sembuh. Wis mari. Kemana? Wis waluya. Waluya teng Ponosari. Wis waras pun. Ya syukur. Muga-muga Wahyu dayana ana marang para Pandhawa ya Arjuna Koko Prabu kasinggihan mekaten.